Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbi zidna ilma warzuqna fahma waj'alna muttaqina imama Allahumma ighfir lana futuhal arifin waj'al a'malana khalisan waj'al karim warhamna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa wa ala syafi'ina wa ta'ala Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi washabihi wa sallam ala hadratin wani min al-anbiya wa sallam wa ala syafi'ina sahih sahabatu wa tabi'in wa ma'amali wa sunnah jami'a al-malaikati al-muqarrabin wa ala syafi'il qadr al-jilani wa jami'a al-syairan wa ala sunnah syaitan al-jibir Syekh Muhammad bin Abu Bakar Rasulullah Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadits al-thalis utawi iki kono hadis asal saka Rasulullah. Anas diriwayataken saking Sayyidina Anas bin Malik kang dadi putra Malik radhiyallahu anhu dari Allah subhanahu ta'ala alaihi Allah hadis saking Anas bin Malik. Qala ketika Sayyidina Anas bin Malik qala ketika Rasulullah sallallahu alaihi Allah subhanahu ta'ala alaihi Allah alaihi atas Rasulullah wasallam kepada keselamatan dari Allah insyaallah. Dawai kanjeng Nabi, inna allaha ing satune Gusti Allah ta'ala hale maha luhur sinten Allah yang dulu iku ningali sinten Allah illa wajhi syekhi maring wajahe wong sepuh sobahan ing dalam waktu esuk wa masaan lan ing dalam waktu sore. Dawai kanjeng Nabi, Gusti Allah iku ningali wajahe tiyang sepuh nek waktu pagi kaliyan waktu sore. Ben setiap pagi, ben setiap sore niku Gusti Allah niku ningali wajah tiyang ingkang sepuh. Tiyang sepuh niku umur pinten? Dawuh ulama niku sing disebut syekh. Syekh niku tiyang sepuh. Umur pinten? Man balagha umruhu arba'ina sanah. Fa'akthar. Wong sing umure 40 ke atas niku disebut sebagai syekh. Sampun disebut sebagai wong tua, sampun pantes disebut tiyang ingkang sepuh. Nah Gusti Allah niku ningali wajah yang sepuh ben esuk kaliyan ben sore ditingali kali Gusti Allah. Wa yaqulu antika sinten Allah, ya abdi duka ula ingsun. Qad kabura teman-teman tua apa sing duka apa ing umure sira. Wa raqalan kriput apa jilduka apa kulite sira. Wa daqalan rapuh apa adbuka apa balunge sira. Wa qatarubalan dadi parek apa aja luka apa aja lisino wa ana lan par mangsone apa kudu luka apa tukone sira ilaiya marang ingsun fastahyi mongko isina sapa sira min saking ingsun fa ana mongko utawi ingsun astahyi isin sapa ingsun min sifatika saking wani sira anu tiba ing arep ento ngadeg sapa ingsun ka ing sira finari ing dalem neraka. Gusti Allah niku ningali wajah tiyang ingkang sepuh niku ditingali Gusti Allah pada waktu pagi kali waktu sore. Kali Gusti Allah niku dawuhan teng tiyang sepuh, ya abadi qad kabura sinuka, hambaku kawulaku umurku iku wis tuwa. Barokah silduka, kulite sekal kulitmu iku wis kriput, wis tipis kulite. Bada qa'at muka, balung-balungmu iku wis rapuh. Wong tuwa nek balung-balung sampun rapuh bae. Pun wadah asal urat atau sesuatu. Balung-balungmu itu rapuh. Waktu taroba ajaluka, ajalmu itu parek. Kowe wis wayahe balik nang
nenggone aku. Kowe wis wayahe sowan nenggone aku dawuhe Gusti Allah. Mati didhawuhi karo Gusti Allah, fastahi isino karo aku, sungkano karo aku. Fa ana astahi bin sayyibatika, mergo aku iki sungkan karo awakmu. Mergo iku aku menyiksa awakmu ning neraka, iku aku yo sungkan, mergo aku ndelok awakmu iki sakno. Aku sungkan mergo kulitmu iku wis keriput. Aku sungkan menyiksa awakmu iku mergo awakmu iku wis mlakune wis gak iso normal maneh, wis gak iso sehat maneh. Wis balunge niku ya wis rapuh. Gusti Allah niku suka kalih tiyang-tiyang iku sepun. Berarti ngaten niku ya suka. Berarti nyiksa niku suka gara-gara nggih Gusti Allah niku nuduno, Gusti Allah niku mulyano tiyang-tiyang ingkang sepuh, ingkang sahabat sepuh. Dan iki nutuno lek yang ingkang sepuh umur 40 ke atas niku dikengken kali Gusti Allah dan cepat balik nenggone Gusti Allah. Nah iki hadis niki masalahe terkait yang sepuh lah. Sing tasih nonton kados kula niku wonten hadis maneh. Nah iki pas berhubungan kali jenengan-jenengan yang sampun sepuh. Matur niku dikengken balik kali Gusti Allah. Mergo nikmat umure tiyang sing sepuh niku sampun dekat. Nanti kematian yang sepuh niku kematiane sampun dekat. Umat Kanjeng Nabi wafatnya umur 63. Umat Kanjeng Nabi niku umure nggih boten dawa. Berarti lek sumama jenengan niku umure 50-60 tahun, berarti kan kalih sedurunge umur. Dan itu kali Gusti Allah dikengken sukan dengan Gusti Allah, dikengken damel kali Gusti Allah, mergo limite jenengan teng donya niku sampun dikengken balik kali Gusti Allah. Damel persiapan sholat ngene Gusti Allah. Nah niki pas ini malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadar dawuh Kanjeng Nabi taharrau Lailatul Qadri fil asril awakhir min Ramadan. Golek Lailatul Qadar nanggone 10 akhir bulan Ramadan. Niki pun malam 22. Niki kemarin 21. 10 akhir bulan Ramadan niku antara 21 sampai 29. Tapi nuzul Quran niku tanggal 17. Nuzul Quran turunnya Al-Quran niku tanggal 17 Ramadan. Tapi Lailatul Qadar niku nggih turunnya Al-Quran. Mergo kan Allah niku dawuh inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr inna anzalnahu fi lailatul qadr. Gusti Allah nurunno Al-Quran nggone malam Lailatul Qadar. Lah malam Lailatul Qadar dawuh Kanjeng Nabi niku tanggal 21 sampai 29. Berarti Al-Quran niku diturunkan tanggal pinten? Nuzul Quran ulama sepakat niku tanggal 17 Ramadan. Tetapi Lailatul Qadar niku diturunkan Al-Quran, tapi Kanjeng Nabi sebut dengan hadis tanggal 21 sampai 29. Dan itu sing bener pundi turunane Al-Quran. Apa tanggal 17 Ramadan niku diturunkan Al-Quran, maka tanggal 21 sampai 29 niku kapan Lailatul Qadar. Nah ternyata Al-Quran itu turun dalam 2 fase. Fase pertama itu Gusti Allah menurunkan Al-Quran dari Lauhul Mahfuz teng Baitul Izzah. Sama dunia. Gusti Allah menurunkan Al-Quran dalam satu jumlatan wahidah. Dalam lengkap Al-Quran lengkap diturunkan Gusti Allah dari langit dunia itu pas malam Lailatul Qadar. Antara tanggal 21 kali sampai tanggal 29. Nah pas 17 Ramadan itu nuzul Quran itu terus turun apa? Dia turun Al-Quran. Turun Al-Quran itu turun Al-Quran dari sama dunia langit dunia dari Kanjeng Nabi Muhammad pas itu ke tanggal 7 malamnya tanggal 17 Ramadan. Wahyu pertama sing Kanjeng Nabi asal itu turun pada tanggal 17 Ramadan. Nah, sehingga mau berupa surat Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Dan itu wahyu pertama turun mengenai Kanjeng Nabi di dunia ini.
Niku tanggal 17 Ramadan. Al-Qur'an turun itu ya niku secara berangsur-angsur. Boten langsung sak gembleng sakulan boten. Tapi berangsur-angsur selama 23 tahun. Quran turun itu ya niku berangsur-angsur selama 23 tahun itu namanya kajian. Tapi pas ketika malam Lailatul Qadar, Gusti Allah menurunkan Al-Qur'an niku langsung sak gemblengan. Langsung saat Al-Qur'an diturunkan Gusti Allah menurunkan Baitul Izzah, langit dunia. Ini berarti Lailatul Qadar, tapi Lailatul Qadar itu boten ditentukan tanggale kali Gusti Allah. Ditelitno kali Gusti Allah niku kali. Kane napa kok Gusti Allah, dimana apa kok Gusti Allah telitno Lailatul Qadar, ben nek seumpama Lailatul Qadar niku disebut tanggal itu di Al-Qur'an semawi tanggal 21, monggo wong niku fokus ibadah nek tanggal 21. Dadi tanggal 24 selawe 27 wong niku ya ora ibadah, mergo wis disebutno Lailatul Qadar tanggal 23. Makane kali Gusti Allah niku lan alam Lailatul Qadar niku diteliti. Dari kajian Nabi man qoma Lailatul Qadar iman wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddam. Sapa wong sing menengi nentune malam Lailatul Qadar dalam keadaan iman wa ihtisaban, dalam keadaan yakin dan mencari ridho pengiran, monggo bakal disepuro dosane dhisik-dhisik. Dosane kabeh sing dhisik-dhisik niku disepuro kali Gusti Allah. Ini tentang masalah Lailatul Qadar. Dan Lailatul Qadar niku Kanjeng Nabi niku nate cerita. Nabi Nuh niku umure niku 1000 tahun. Kurang 950 tahun. Nabi Ibrahim niku ratusan tahun Nabi Ibrahim. Nabi-nabi liyane niku umure tuwa-tuwa. Kanjeng Nabi niku resah. Kanjeng Nabi niku nggada perasaan atine terus umatku itu piye? Nabi-nabi biyen niku umure 100-an tahun, ratusan tahun. Umatku iku mek puluhan tahun, terus ibadah terus piye? Iso garang terus. Nah, makanya terus harus wonten kerasane kanjeng Nabi niku terus direspon kali Allah. Kali Gusti Allah diwai jenenge Lailatul Qadar. Diwai kali Gusti Allah Lailatul Qadar. Napa Lailatul Qadar khairun min alfis sahr. Sak luwih apik tinimbang 1000 bulan. Nah, 1000 kan kalau diibaratno tahun iku wonten 83 tahun. 1000 bulan iku tahun iku wonten 83 tahun. Sak Ramadan kok niku 80 tahun. Supami menungso niku urip 60 tahun, berarti setiap tahun dia menangi Ramadan. 83 tahun dikali 60 niku sampai lebih dari 1000 tahun. Jadi bejone kula panjenengan itu dadi umatnya Kanjeng Nabi. Meskipun umure itu pendek, tapi setiap melakukan amal kebaikan itu dilipatkan oleh Gusti Allah. Terus Lailatul Qadar niki umure pendek, umatnya Kanjeng Nabi umure pendek, tapi Lailatul Qadar oleh Gusti Allah. Kowe apik tiba saya dilipat gandakan sampai 1000 bulan. Baru kialan diceritakan anak aliyan yang sakumene Sayyidina Ali radhiyallahu ridani Allah sidun Allah ta'ala halimawlu sidun Allah anhu Sayyidina Ali. Karena Allah sidun Ali yatabu iku budalan sidun Sayyidina Ali lal jama'ati maring jamaah di sholatil fajri kanggo sholat subuh. Iki wonten cerita Sayyidina Ali niku nate jamaah cepet-cepet jamaah kesusu jamaah sholat subuh kalian Kanjeng Nabi Muhammad kesusu jamaah sholat subuh jamaah ini kan bukan yang lampu Pak, terus dia lampai di kalem-kalem. Sayyidina Ali ketemu kalian yang sepuh itu wis tuwa mlakukan niku kalem-kalem. Kanjeng Sayyidina Ali ngatuti niku ini wong tuwa niku mau kalem-kalem ditutno kali Sayyidina Ali. Kemudian pas parek masjid, lah kok wong tuane niku mboten mlebet masjid. Mboten nderek jamaah kali Rasulullah. Lah tiba-tiba wong tuane niku menengeh, terus ditinggali Sayyidina Ali, ternyata wong tuane niku agamane niku Nasrani. Agamane niku Kristen. Cara betine Sayyidina Ali wis tak ngenteni ket mau kok malah agamane Kristen. Tak kira mek jamaah syukur atau malah Kristen. Betine Sayyidina Ali. Tapi kalau Sayyidina Ali ditutno niku terus. Nah, kemudian
Sayyidina Ali sholat jamaah kali Rasulullah pas Rasulullah itu dalam keadaan rukuk. Pas itu dalam keadaan kanjeng Nabi pas rukuk. Nah Sayyidina Ali itu menangi rukuknya kanjeng Nabi. Pas kanjeng Nabi itu selesai sholat subuh, kanjeng Nabi ditakuti kali sholat. Loh, kanjeng Nabi jenengan kok rukuk kok suwimen, ora kaya biasane. Biasanya jenengan rukuk ora suwene-suwene, tapi saiki kok suwi. Kanjeng Nabi terus ngomong di sana, iya, aku mau itu pas rukuk, pas ngucap subhana rabbiyal azim wa bihamdi, tiba-tiba ono Jibril nenggone geger. Saya pe Jibril iku nang gegerku nahan aku ra iso tani sanggo rukuk. Aku ra iso itidal, gawe kanjeng Nabi. Terus sahabat-sahabat, ya napa Gusti? Ya napa kanjeng Nabi? Napa kok Jibril sampai nahan jenengan sanggo rukuk? Sahabat kanjeng Nabi, aku yo ora takon Jibril lek kanjeng. Kemudian Jibril turun kandhane kalih kanjeng Nabi. Ya Muhammad, Muhammad. Inna aliya satu meneh Sayyidina Ali. Karena ikono sapa Sayyidina Ali. Yastaqsimu ibadah aki-aki sapa Sayyidina Ali jamaati maring jamaah. Kala kianu ketemu sapa Sayyidina Ali sehon ing wong tuwa. Nasronion kang Nasroni. Victoriki endalun dalan walam yaklaman ora weruh Ali sapa Sayyidina Ali annahu ing sak temene wong iku mau Nasrani iku Nasrani. Sayyidina Ali dikandani karo Jibril kanjeng Nabi Ali iku mau cepet-cepet jamaah kali jenengan. Tapi Sayyidina Ali iku jamaah kali jenengan ketemu karo wong tuwa. Ketemu karo wong tuwa niku mlakune kalem. Kalau Sayyidina Ali diunteni. Nah makanya aku diutus Gusti Allah gawe nahan sampean tangi sangka rukuk ben Sayyidina Ali iku iso menangi salat subuh kali jenengan. Oh ngono to Jibril. Nggih, kanjeng. Gara-gara Sayyidina Ali niku mulyakno tiyang sepuh, monggo Sayyidina Ali niku dimulyakno kali Gusti Allah. Dimulyakno sampai menangi salat subuh jamaah kali kanjeng Nabi. Tapi sing luwih ajaib lho boten niku. Yang lebih mengagumkan boten kok kanjeng Nabi ditahan sangka rukuk boten. Sing luwih ajaib niku wa hadza laisa bi ajabi. Wa ajabul ajbi anna Allah ta'ala amara ikum rintasan Allah Mikail ing malaikat Mikail alaihi salam ayah kuda karbi ngalap sapa Mikail asyamsa ing srengenge bijana ini kelawan sayape Mikail. Sing luwih ajaib napa? Gusti Allah niku ngutus malaikat Mikail kengken nahan srengenge niku wau boten muncul dhisik. Ditahan karo malaikat Mikail ben matahari niku boten terbit sik. Mergo apa? Mergo Gusti Allah ngenteni Sayyidina Ali sing ngenteni yang sepuh niku wau ben Sayyidina Ali iso jamaah iso menangi salat subuh kali kanjeng Nabi. Dan niku ketuga utamane tiyang sepuh. Wong tiyang sepuh niku Gusti Allah niku sungkan kali tiyang sepuh. Badhe nyiksa tiyang sepuh niku Gusti Allah sungkan apa maneh kula napa maneh sing napa kadang kita ningali tiyang sing sepuh saking kula saking jenengan kadang biasane pun saged boten kiyat napa niku nggih biasane. Napa maneh Gusti Allah bisake. Makanya yang Gusti Allah dikengken dan cepet-cepet balik kali Gusti Allah. Dan dikengken cepet-cepet ibadah kali Gusti Allah. Apalagi limit di dunia atau di dunia itu sampun tinggal menunggu kematian. Lama korban dan dalam semasanya apa wafatu Ustadi Abi Mansur Al-Mutari wafatu Ustadi Abi Mansur apa wafate gurune Abi Mansur Al-Maturidi kang bangsa Maturidi. Rahimah mugi melasi sinten hu ing Abi Mansur Allah sinten Allah taala kali maulur sinten Allah. Bagana lan ono yauma idzin iku tetep ing dalem dinane wafate Ustaz Abi Mansur Ibnu Samanina iku anak 20 sanatan apal. Iki wonten cerita malih. Gurune Abi Mansur Al-Maturidi.
Al-Maturidi niku madhabipun ahli sunnah wal jamaah. Terus ahli sunnah wal jamaah kados kula panjenengan niku teng masalah tauhid niku nggadahi madhab. Madhab kula panjenengan niku yang pertama niku ngene Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari. Ini masalah tauhid. Kemudian Syekh Abi Mansur Al-Maturidi. Nah, masalah tauhid madhab kula panjenengan ini kali niki Syekh Abu Hasan Al-Asy'ari kali Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Fikih madhab Ahlussunnah wal Jamaah niku tek Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, kali Imam Hanafi. Tek tasawuf masalah akhlak madhab Ahlussunnah wal Jamaah niku tek Imam Ghazali. Nah niki gurune Abu Mansur Al-Maturidi. Sing kita ikuti nenggone bab masalah tauhid niki nggih madhab Maturidi. Nah niki gurune Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Gurune Syekh Abu Mansur Al-Maturidi niku umur 80 tahun. Umur 80 tahun. Kamarojun loro sapa asih sapa gurune. Fa'amarono perintah sapa gurune Syekh Abu Mansur li Abi Mansur maring Abi Mansur. Ayat ubah arep ento nyuprih sapa Abi Mansur abdan ing budak bimisli kelawas padane Abi Mansur sinan apane kuwi. Westari tuku sapa Abi Mansur, wayata kula merdeka no sapa wayuti kula merdeka no sapa Abi Mansur anu saking abad. Gurune Syekh Abi Mansur niku umur 80 tahun. Pas ketika gurune Syekh Abi Mansur niku loro-loro, Syekh Abi Mansur gurune Abi Mansur niku ngongkon Abi Mansur kon golekno budak. Kon golekno budak sing padha karo umure gurune Abi Mansur. Umure 80 tahun. Berarti Abi Mansur ingin golekno budak ya sing umur 80 tahun. Abi Mansur aku golekno budak sing umur 80 tahun. Mare ngono budak iku tukuwen terus merdeka. Kemudian si Abi Mansur niku golek budak sing umur 80 tahun. Digoleki muter-muter kali Abi Mansur, ternyata mboten ketemu, Pak. Ternyata boten ketemu lek ana budak sing isih umur 80 tahun. Terus Abu Mansur niku dikandani kali masyarakat sekitar. Oh ya ora mungkin awakmu nemokno budak sing umur 80 tahun. Budak sing umur 80 tahun niku mesti wis merdeka. Wis dimerdekakno karo bose. Wis dimerdekakno karo saite. Mergo budak Pak. Sayid bos utawa sinten budak iku biasa tasik gagah-gagah. Tasik nem-nem niku didadekno budak. Nek sampun sepuh-sepuh umur 80 tahun, soalnya kan pun boten iso dicukup manfaate, soalnya wis tuwa. Pun boten saged apa. Lah budak niku kan sing dicukup manfaate dikon gendong, dikon ora-ora, dikon apa itu budak. Sing dicukup manfaate. Sampun sepuh kan boten enten. Ya ngoten kali masyarakat. Gak mungkin umur budak sing umur 80 tahun. Ya mesti harus merdeka kabeh. Kemudian Syekh Abi Mansur niku balik ketune gurune niku. Jare wong Ustaz, Syekh iku jenengan ya ora bakal ana budak sing umur 80 tahun. Mesti ya wis dimerdekakno karo sayyide. Mesti wis dimerdekakno karo bose. Lah krungu kados niku Abu Mansur seneng. Gurune Abu Mansur niku seneng. Akhirnya gurune Syekh Abu Mansur niku deprok mengenai lemah, nyeleno sirai mengenai lemah, kali munajat mengenai pangeran. Munajatnya Ilahi innal makhluqa la yahtamilu min karamihi idza balagha abdu thamanina sana bi ayat qala nikbal yaqtaqib. Nah, munajatnya Syekh Abu Mansur niku pinter, terus niku bahasa akan-akan itu akal-akale habis gurune Abi Mansur gawe negosiasi kali pangeran. Mulai Abi Mansur niku ora lho Gusti. Aku golek budak umur 80 tahun ora ono sing dadi budak. Mesti iki wis merdeka kabeh ning dunya budak umur 80 tahun wis ora ono. Mesti wis dimerdekakno karo pangeran. Lah iki saiki aku umur 80 tahun Gusti. Aku iki wis mati. Berarti umur 80 tahun yo aku iki merdeka saka neraka. Gak mungkin masuk aku iku sumus tuwa ngene iki sik sampai siksa.
Wong budak wae umur 80 tahun iku wis dimerdekakno karo bos. Wis dimerdekakno karo sayite. Lah niki kula niki sampun umur 80 tahun Gusti. Mbok jenengan iku merdekakno kula saka siksane panjenengan. Mbok jenengan iku bebas saka kula saka nerakane panjenengan. Lah niku munajate Abi Mansur. Lah niku akal-akalane turune Abi Mansur kados negosiasi kalian Gusti Allah. Mergo munajate Abi Mansur turune Abi Mansur kados niku akhire turune Abi Mansur niku dinepuro kalian Gusti Allah. Gara-gara munajate negosiasi antara turune Abi Mansur kalian Gusti Allah. Yang itu kan didelok pas akhir wafate. Terus pas jenengan kula panjenengan iki badhe wafat niku kula panjenengan niku ampun pamute. Terus Gusti Allah niku Rahman Rahim. Gusti Allah niku welas sekali kula panjenengan. Gusti Allah niku welas sekali sinten mawon. Dadi wonten roja. Jadi kita tasawuf antara khauf kali roja niku harus seimbang. Antara wedi karo pangeran, antara wedi karo sisane pangeran, kali arep welas pangeran niku harus seimbang. Wis umpama kula panjenengan iki badhe wafat. Jadi kudu pilih aja kok oditok kalian ngelakoni pangeran. Tapi kita tetap kudu pilih lek manfaate pangeran kudu. Pangeran itu mesti kepuruan. Pangeran itu welas asih. Welas asih pangeran itu luwih gedhe tinimbang dosa-dosa. Al-hadisu dari hadis Rabi'u kang kaping 4. An Ibrahim diriwayataken saking Ibrahim an Alamah saking Alamah an Abdillah saking Abdillah bin Mas'ud kan dadi putra Mas'ud radhiyallahu anhu ridani Allah sinten Allah taala khaliqul Allah. Qala menika Rasulullah sinten Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam Allah sinten Allah taala khaliqul Allah alaihi ing atase kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam keselamatan Allah ing kanjeng Nabi. Dawe kanjeng Nabi man utawi sapane wong ta'alama iku belajar sapa man baban ing sakbab minal ilmi saking ilmu yang tafimu kang aweh manfaat apa ilmu bi kelawan man fi akhirati dalam akhirat man wa dunya hulan dunya man akto mongko bakal paring nikmat Allah subhanahu Allah khairan ing kebagusan lan mereka min umuri dunya saking sak umure dunya sab'at ta'ala fi sanatin kelawan 7000 tahun siapa hari-hari bani poso ini sab'at ta'ala fi sanat bagia malayaliya lan jumlahi ini sab'at ta'ala fi sanat makbulan kelawan ditompo kira mardudin kang ora ditolak. Niki dhewe kanjeng Nabi sapa wonge sing belajar sabab sing ilmune niku saged manfaat kanggo dunya lan akhirat mongko Gusti Allah niku bakal paring kebebasan sak umure dunya. Sak umure dunya niku kaya poso selama 7000 tahun, kaya tahajud salat wengi kaya selama 7000 tahun. Niku lek belajar sabar ilmu, lah ilmu niku iso manfaati nang dunya lan akhirat. Maka Gusti Allah niku bakal kei keabian kaya ku ganjarane wong poso selama 7000 tahun kaliyan wong sing salat wengi 7000 tahun. Dan iki keistimewaan umat Nabi Muhammad. Keistimewaan Nabi Muhammad setiap perkara apik mesti cilik iku mesti dilipat gandakan ganjarane kali Gusti Allah. Lek zaman Nabi riyen kan boten. Nabi riyen umure sampai 1000 tahun, 700 tahun. Tapi setiap melakukan ganjaran itu boten. Setiap melakukan kebaikan itu boten dilipat gandakan ganjarannya oleh Gusti Allah. Nah tapi umat kanjeng Nabi Muhammad melakukan perkara apik sithik iku langsung dilipat gandakan kali Gusti Allah. Iku kanjeng Nabi Muhammad. Iku umatnya kanjeng Nabi. Lalu luar biasa pun kanjeng Nabi. Lah kula panjenengan iku mboten saged sing kula panjenengan saged jaluk tulung nek mung kanjeng Nabi tok dene akhirat. Mergo sing diparingi hak syafaat ing akhirat iki namung kanjeng Nabi Muhammad tok.
Nabi liyane niku boten diparingi hak syafaat kali Gusti Allah. Sing diparingi hak syafaat para umat nggih namung Kanjeng Nabi tok. Sing saged nulungi kula panjenengan teng akhirat nggih namung Kanjeng Nabi tok. Kados salate kula panjenengan durung diterima kalih Gusti Allah. Posone kula panjenengan durung diterima kalih Gusti Allah. Durung karuan diterima kalih Gusti Allah. Zakat haji durung karuan diterima. Perkara apa? Bainal qabuli wa raddiha. Amal-amal kula panjenengan kados salat poso iku antara ditolak kalih antara diterima. Masih 50%, 50% belum diterima, orang Gusti Allah. Makanya sing biasa ning damel suruh-suruh teng selawat niku Atimis sholata ala nabi Muhammadin faqabuluha khatman bi ghairi taraddudin aqbaluna bainal qabuli wa raddiha ila sholata ala nabi Muhammadin. Adin nglandengi sapa sira as-sholata ing maca sholawat ala nabi ing atas kanjeng Nabi. Faqabuluha khatman bi ghairi taraddudin. Ketompone sholawat itu kelawan pasti diterima oleh Gusti Allah dengan tanpa penolakan. Amaluna utawi amal-amal kita bainal qabuli wa raddiha. Amal-amal kula panjenengan itu antara ditolak dan diterima. Kados salate panjenengan itu antara ditolak dan diterima. Posone itu antara ditolak dan diterima oleh Gusti Allah. Tasih 50%, 50%. Illa sholata ala Nabi Muhammad. Kejaba sholawat ing atase Kanjeng Nabi. Sholawat ing atase Kanjeng Nabi sapa wae sing maca mesti diterima oleh Gusti Allah. Gak mungkin ditolak oleh Gusti Allah. Nah, ibadah yang pasti diterima oleh Gusti Allah, pasti dibalas oleh Gusti Allah. Niku ki namung sholawat marang Kanjeng Nabi Muhammad. Wa inna Allaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Gusti Allah lan malaikat Gusti Allah itu ge sholawat marang Kanjeng Nabi. Ibadah, nah makanya sing kula panjenengan andal nang akhirat pincing iku ge namung Kanjeng Nabi tok. Songkok ki kula panjenengan niku nggawa amal ibadah yang kula panjenengan sing kados salat poso durung karuan saged dadosaken berbune sugane pengen. Nah kita niku namung arep-arep syafaatipun Kanjeng Nabi. Nah niku mangane kula panjenengan iki dikengken ngakeh-ngakehno selawat kalih Kanjeng Nabi. Terus ngaji iki termasuk jaluk syafaatipun Kanjeng Nabi. Mergo ngaji kados niki niku termasuk meneruskan estafet keilmuane Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ing sahabat ing tabi'in terus ing ulama terus ing ulama kita saking musone pengarang kitab masalah itu. Nah, ini kan termasuk meneruskan ke estafet keilmuan Kanjeng Nabi Muhammad, meneruskan agamanipun Gusti Allah itu agama Islam ilmu niku. Mergo Kanjeng Nabi niku mboten marisno napa-napa nang tunggal kejaba namung ilmu. Kanjeng Nabi niku mboten marisno bondo mboten. Kanjeng Nabi niku umat niku namung marisi ilmu tok. Dan itu Kanjeng Nabi. Terus sing kita bisa arep-arep ning akhirat niku nggih namung Kanjeng Nabi tok. Mane kula panjenengan niku dikengken akeh-akeh sholawat Kanjeng Nabi. Pakola lan ngendika Nabi sinten Kanjeng Nabi ana utawi ingsun Madinatul ilmi iku kutane ilmu wa aliyun utawi ali babuha iku lawang Madinatul ilmi. Kanjeng Nabi dawuh aku iki kutane ilmu. Lek ali, lek Sayyidina Ali iku lawang kutha ilmuku. Iku nuduno lek Sayyidina Ali niku ngalime ku popolan. Mualim banget Sayyidina Ali sampai Kanjeng Nabi dawuh ana Madinatul ilmi wa aliyun babu. Aku iki kutha ilmu, nek Ali iki kutha lawange ilmu. Kala masami anu ing dalam semasa niku sapa al-Khawarij sapa kelompok Khawarij hadal hadisa ikla hadis asatu mongko kasut sapa Khawarij aliyan Sayyidina Ali. Wastama alam dadi kumpul
lan ngumpulno sapa Khawarij asyrata anfarin ing 10 kelompok min ibari saking pemimpin-pemimpinnya Khawarij. Kalau lan ucap sapa Khawarij. Nah, ketika kelompok Khawarij itu krungu Kanjeng Nabi dawuh lek Sayyidina Ali dadi lawan utama ini Kanjeng Nabi, wong Khawarij itu padha hasud karo Sayyidina Ali. Yang Khawarij niku Pak, yang Khawarij niku pas zamane Kanjeng Nabi. Pas zamane Sayyidina Ali. Masa khalifah Sayyidina Ali. Yang Khawarij niku lek pokok pemikiran yang Khawarij itu sing khusyuk. Golongan wong sing khusyuk iki jenenge tiyang Khawarij. Pokok lek nglakoni dosa gedhe, jarene wong Khawarij iku langsung kafir, langsung orang Islam ana. Ora mungkin mlebu surga, wis langsung neraka. Niku tiyang Khawarij. Sing mateni Sayyidina Ali, sing bunuh Sayyidina Ali iku tiyang Khawarij. Tapi pas ketika sing mateni Sayyidina Ali iku dibondo tangane iku kasih militan, terus saking khusyuke. Nah, tiyang Khawarij pokok kelompok sing kacau. Wong sing lakoni dosa gedhe wis ora Islam. Nah, tapi ahli sunnah mboten. Dosa gedhe senajan dosa ya tetep dosa, tapi tetep Islam. Nek Khawarij mboten pokok lek wong sing lakoni dosa karo wong Khawarij iku langsung disebut orang Islam. Terus langsung kafir, langsung mlebu neraka. Dan iku tiyang Khawarij. Nah, kemudian tiyang Khawarij iku krungu lek Kanjeng Nabi dawuh lek Sayyidina Ali iku dadi lawan kutone ilmu ning Kanjeng Nabi. Padha hasud. Kemudian orang Khawarij itu melumpuhkan 10 kelompok, 10 pemimpin saka pemimpin-pemimpin Khawarij. Melumpuhkan sing paling pinter-pinter kelompok Khawarij itu. Dikon nakoi Sayyidina Ali. Oleh pancen Sayyidina Ali iki wong pinter. Jajal awak dhewe ayo takon wong 10 iki takon kabeh dengan pertanyaan satu. Lek sumpama Sayyidina Ali iso jawab dengan jawaban yang berbeda-beda, maka awak dhewe harus taslim. Kudu manut Sayyidina Ali, kudu mlebu Islam ben Sayyidina Ali. Nah, kemudian ditakoni ana wong kemudian terus takok wong siji marang Sayyidina Ali. Gantian, bagi wong 10 niku gantian takok Sayyidina Ali, takok dengan pertanyaan sing padha. Takok Sayyidina Ali takok, "Ya Ali, Ali, al ilmu utawi ilmu, abdul kuwi utawa ndi ambil mali utawa bodoh." Ali, bodoh karo ilmu iku utawa ndi? Khawarij bukan Khawarij, ora Sayyidina Ali takok ilmu karo bodoh iku utawa ndi? Dijawab oleh Sayyidina Ali, fajaban dijawab sapa Ali faqala ketika sinten Sayyidina Ali, al ilmu iku ilmu afdalu iku luwih utama minal mali saking bodoh. Dijawab oleh Sayyidina Ali, ilmu iku luwih utama tinimbang bodoh. Wong Khawarij ora trimo yo bukti lenti dari lenti ilmu ini luwih utama saka bodoh. Dari Sayyidina Ali faqala dengan tiga sinten Sayyidina Ali, al ilmu utawi ilmu mirasul anbiya'i iku pewarisi pira-pira nabi, warisane pira-pira nabi. Wal malu utawi bodoh mirasul qarun iku pewarise raja Qarun. Wasadatin lan raja Sadad. Wa Fir'aun lan raja Fir'aun. Jawab dari Sayyidina Ali, lek ilmu iku warisane Kanjeng Nabi. Tapi bodoh iku warisane Fir'aun. Bodoh iku warisane Sadad. Bodoh iku warisane Qarun. Nah, tapi niki bodoh sing bodoh iku Pak bodoh sing ditimbun kados Qarun, makane kok dijenengi raja Qarun mergo kados harta karun. Harta karun itu kan bodoh sing ditimbun, gak pernah didamel sedekah buat pernah. Makanya jenenge harta karun itu harta sing ditimbun, terus dikelompokno tok tapi ora gelem sedekah. Sayyidina Ali luwih utama ilmu. Nah, jawaban berbeda. Kok mana wong Khawarij dari Sayyidina Ali? Ali, ilmu luwih utama di rumah bondo. Jawab oleh Sayyidina Ali mana? Luwih utama ilmu. Lah buktine ndi? Buktine al ilmu utawi ilmu yahlusun iku jaga apa ilmu kae isira. Wal malu tai bondo tahrusun iku jaga sapa sira ru ing ilmu. Jawab beda oleh Sayyidina Ali. Lek ilmu iku iso jaga awakmu. Tapi lek bondo awakmu sing jaga bondo iku mau. Jenengan umpama jenengan niku ahli matematika.
Jadi ilmu matematika, lek duwe ilmu matematika, iku jogo kalian jogo kula panjenengan ora iso dibusui wong. Wis mongko transaksi jual beli boten dibusui wong. Gara-gara duwe ilmu matematika, gara-gara duwe ilmu hitung-hitungan. Berarti iso jogo kula panjenengan ben ora dibusui tiyang, ben ora dibusui wong. Jadi ilmu jogo awak. Tapi bondo iku kuwe sing jogo bondo, awakmu sing jogo bondo. Jenengan gede arto 10 juta seumpama disimpan di rumah, jenengan mesti jogo bondo niku, jogo duit 10 juta itu piye carane ben boten ilang, piye carane ben boten kecolongan. Berarti antara jenengan sing jogo kalian jenengan sing dijogo mesti luwih utama, luwih mulya sing dijogo. Berarti luwih utama ilmu timbang bondo. Mergo ilmu jaga kula panjenengan, lek bondo niku kula sing jaga bondone kula panjenengan. Luwih bondo 1 juta niku dijogo banget ben piye carane ben gak ilang. Ben piye carane ora kemalingan, ben piye carane ora ceblok, ben ora logo. Niku. Teko maneh wong ketelu ngene Sayyidina Ali. Ali, ilmu luwih utama ditimbang bondo. Jawab kali Sayyidina Ali, ilmu tetap luwih utama ilmu daripada bondo. Ilmu luwih utama daripada bondo. Lah kok iso? Iya, ida sorofta yang dalam nalikane guna nasaba sira. Minal mali saking bondo, fa innahu mongko sak temene mal yang usul iku kurang apa mal. Wa idza surafta lan dalam nalikane guna nasaba sira minal ilmi saking ilmu yasitu mongko bakal tambah apa ilmu. Ya Sayyidina Ali, yo ilmu sing luwih utama timbang bondo. Kenapa? Mergo ketika aku golek kowe kek sira niku awakmu bernama bondo, bondomu iku mesti kurang. Mergo bondo utawa duit niku damel transaksi. Damel transaksi 10.000 ditukokno barang mesti kurang. Mesti entek, suwe-suwe niku entek. Tapi ini ilmu boten, semakin ilmu niku diomongno, semakin ilmu niku dilakokno, semakin ilmu niku semakin manfaat, niku semakin tambah. Ilmune niku semakin tambah. Tapi lek bondo boten, lek bondo semakin digunakan niku semakin kurang. Lek ilmu semakin digunakan niku semakin tambah. Sayyidina Ali dengan jawaban yang pertama tetap menjawab lek ilmu niku luwih utama timbang bondo. Wajah akhir faqala Allah alaihi wasallam wa taqsalli wa salim daima